Jam 11 bengi aku mau tinggal no. Mbok tolak tanpa sebab sing pasti ngarani. Sabar,
Lestari juga ditanggung sih. Oh,
Ayan. Okay. Oh,
Ramayana Musik matur nuwun. Oh,
Boyo ya Mas? Kadal Pak. Ramayana Musik. AVS. Gemilang ambil. Sing lagu ini sesuai yang jero dodo apa yang jero celana Mas? Keneng opo sifatmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku mentingke wong liya. Opo rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Masuk sesat neng jero dada. Goyang yuk. Goyang dong.
Ramayana musik matur nuwun. Sayangku.
Oh,
Sugih mawon. Jadi kasih bojo dua spesial buat Bapak Joko. Pak Joko, mereka pamundutan bojo loro sampun kapiatur. Thank you.
apa ta Mas? Ya, yeah. Sajake kopine urung durung. Sajake kok iso lemes. Menika kopine dereng wonten katingale, Mbak. Kok oh, dereng medal. Sampun medal napa dereng? Alhamdulillah. Oh, sampun. Sampun. Sekar pisan. Sama terhubung sehidup semati nanging ngamung ing lati rasa sayangku sudah pergi takkan hiraukan kamu lagi dudekno gandulane ati tekane nyulayani tukang mas jane aku tresno video shooting profesional motor duit ramai
Khusus di Batang Binanganten, cinta tak terpisahkan. Meniko awit rumiyin, meniko ketemunipun amargo cinta. Yeah.
pilke yo, ada yang mengganggu kok mas. Oh kopine dereng medal mbak, mbak sayang. Oh, aku mewakili loh ini. Nggih, tenang saja. Di sini tuh anu napa sinomanipun grapyak semana terus cak-cek jedes ngoten. Mangke nek pun wektalipun pun tos. Langsung mak celorot ngono ya, Mas. Halo. Nggih, menika kula cepeng menika kala wau pentolane mboten medal suarane. Nggih. Nggih, pacet nok. Ya. Ini nggih Mas, Ramayana Musik BK apa BC Mas? BC? BC no. Aku ngenteni dagangku Oh,
penak campur sari ini napa-napa nih mas. Mas Dimas. Sabtu sone, ya. Sing penak sone. Nggih. Mas matur suwun lho gemilang. Tapi jangan pede, sone-sone sing-sing penak. Wis penak sone, sumpah demi Allah penak. Tapi enak sing luwih penak nih mas. Iya. Menika napa? Apa mas? Menika swanten ning panjenengan. Oh, sanes. Nggih. Sing nanggap mas. Sing nanggap. Oh, ngoten. Sing nanggap nek mboten nimbali son mason gitu oh, kali Ramayana kanca-kanca kali kula kali jenengan mboten penak. Mboten penak. Nggih. Sing nimbali menika Pak Adi. Pak Adi Gusnan matur nuwun. Nggih. Nggih. Lanjut nggih mas. Pripun? Marayadoh konodoh ini loh. Jadi kita itu tidak bisa bersatu di dunia nyata. Nggih, kali gumujengan makin mau pilih wonten panyunan lelagon saking bapak ibu nggih pak nggih. Senajan tok tebih menika nggih ketinggal nggih pak saking uriku nggih pak nggih. Oh nggih. Mangke mau pilih wonten panyunan monggo. Biasanipun wonten pisumbang ngaten nggih monggo. Sak pinten mas? Nggih disambi guyon-guyon mas kersane mboten sepaneng. Kledang, kledang. Tembangan menika katuraken Mas Dimas. Nggih, wonten hangen teni. Alhamdulillah menika jan. Kepenak tenan ya, Mbak. Ana Ramayana musik. Thank you.
tembang menika sampun katuraken Mas Dimas wonten langgam loro ati. Matur nuwun, Mbak Atuh. Sampun monggo. Setunggal paklipur. Thank you.
Gil-gil ini. Langge ngoten to Mbak Kakung. Nggih, nembang kali goyang ngoten lho jenengan kok. Pripun ajre kali kula? Ajre kali kula. Mboten. Anu mriki didamel. Mboten ajre nggih? Mboten. Nggih, anu radi biar rileks. Nggih, radi rileks. Nggih, goyang malih nggih. Mana agaknya agak aku marah. Biasa.
permintaan saking Mbak Manten menika mawi ibu-ibu damel lemper. Cisa.